Nyong ora kuat bedul ora lur. Tekare cut siji lur nggih. Asli ora kuat bedul ora lur. Nyong ora mampu ora lur, yakin. Nggih. Siji apa lur nggih. Nggih. Ya Allah. Isine. Aduh. Kayane ya butul maring Afrika. Ya. Iya. Asli. Ih. Aduh. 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 Ya Allah. Gede lur. Gede banget lur. Ya lur. Lur. Ih. Aduh. Ya lur. Ya. Gue lur. Ya Allah gue gedene ngepol lur yakin. Ki pite. Ono siji apa lur.